ilere ki ndadekne pipi ki sut dadi jebember. Iso tinggi memutihkan perawatan iler sapi. Urang uyuwe. Pas Sudi. Jenengan badhe nyuwun uyuwe rusi napa pripun? Kowe aja Nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut-tobrut ya Pak. Lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Pas kuwi ki ya panggak kronton ae kok ya. kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sing langsing karo aku. Lah kok iso? Aku gen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dule Hani iki biyen nopo man? Urung kebet. Urung siap memang ya. Iya. Iya memang ngene jajal sing tobruk ngene iki yo genak iso aku ngono kuwi. Alah aku bojo tuwek yo gak kalah to Le. Alah jajal. Yo ini Tangane sing lanang sing kiwa. Yo. Iki tangane kiwa tunggal kiwa. Ayo kang olahku. Sing munyer sapa iki? ya awakmu. Saya udah. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Dia cilik iki tok ora tak Bukan waku kok menak tok lip sing. Mas. Dangu mboten pinanggih. Kados pundi pawartosipun? Panjenengan boten kapan kalian kula? Kok kaya suarane buta apa? kowe masa sandingan karo garangan kok malih mleset teng wong. Lho canem kan yo pinter cengkok nol to. Ala kekinian. Suara kurang Oke banget. Ngene iki ya golek ilmu. Awake dhewe nonton ngene iki ya mencari ilmu. Ilmu sing berkah. wonten dawuh Bapak Dalang ketawi sing watak sangat pamungkas. Ugi kantor inggih matur suwun ugi pangabekti kula kunjuk dumateng menika Mas Andika ugi Mas Lingga. Keluarga saking nggih menika Bapak Lasmin Ibu Parmi nggih. Mugi-mugi dipun seketaken sedanipun mangke rayi wilujeng sedayanipun berkah barokah rezeki tambah. Mas Andika ugi Mas Lingga sak keluarganipun sedaya amin amin ya rabbal alamin. Pak Lusita Nggih wonten dawuh. nah monggo niki langgame napa dangdute jeneng mawon. Pak tambah ngaten nggih sing halus-halus napa niku mau. Pokoke nek iki Coba kirengki wacan reng. napa? Nggih. Kok iki rumangsaku ki dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Mbah Rimun. Mbah Rimun alhamdulillah nggih. Nyuwun gending nomor 1 Reok Ponorogo. Orek-orek Kedung Banteng. Sing yo beti sing jogeti Mas Gareng, sing ngampek Klenger, terima kasih. Tenang apa piye? Niki wonten titipan arek-arek gangsal atus. Lho, kula titipne Gareng. Kowe kanggo jawab kowe. Nun sawu lho Pak Dalang. Nggih. Kayake dheke sing nggawa. Lah niki terima kasih orek-orek di bawah ini. Endi di bawah ini? Endi? Lah kemana tulisannya 500 nanti? Tulisan 500 lho, endi duwe? Lah di bawah ini ki masa kok gebel. Wah, kurang demok ya. Lah mbok sumpah blek to yu kowe iki awakmu kok tumbak nem-neman.
tumbak dicucuki. Oh ya urane apa iki. Iki enek Rio Ponorogo, urek-urek kedung banteng. mengke diane Mbah Timun. siji. Pokoke dene kepenak. Iki sing ngadeg adewe ya ura-ura. Ditanjake sindene sing cantik-cantik. Oke, siap ya. Anu, diaturne sing halus piye nggih? Apa niki? Sesideman apa anu? Riyen mari ngoten urek-urek mboten apa. Iki dijawabne urek-urek ya yo ya. Yo ora apa-apa kuwi sing penting kan dhisik dhewe alusan dijawabne. Urek-urek. Sangko alus sik ya kan alus iki. Ya kuwi ganti apa kono ya kena. Ya. Wiwitane Ya aja ngono to. mumpung ning prenggo kabeh dulur ben krungu. Pak Tamun ki nanggap wayang. Aku ki deklamasi ngono lho. Sing ngomong nanggap barongan ya sapa? Ya iki gandrung totomane lanang karo wadon iki nyontoni mantene. Lek manten anyar ki kepiye lek manten tuwa iki kepiye dadi manten kuwi diwenehi contoh sing apik. Dadi manten kuwi mbok menehi Contoh sing apik. Mas Marsudi. Iki jane sinden apa Ulasawa. Lah piye kok Kang Gareng? Kok kancane ngomong iso ngidoni dhewe lho iso nyumbur-nyumbur kok ya. Anjerek sang peke Anderek sang pege. digandrung. Lah kowe apa ngerti aku to? Lha ki piye to? Kowe iki doyan mbok digandrung kaya bentuk kuwi. Lah apa wong sing ora nek sing dipangan tanene awakmu? Awakmu Kalau bilang kono ya dipangan. Oh. Ya tok-tok maneh iki lek ning dhuwur panggung iki dipadani sampean mbok rupane kaya kethek iki tak ya tak anggap ganteng ning dhuwur panggung kok. ngomongne kok ketek. Aku mau liwat Prengguk ya yo ya. Liwat Pengguk kulon kono. Aku cetuk ketek karo anake. Iya. Delalah aku liwat mobilku liwat seret anak ketek kuwi ketabrak mobilku mati sek. Iya. Mboke ketek nesu apa ora? Ya nesu to wong anake ditabrak ora nesu piye? Sabar. Piye to maksude? Aku liwat talas Prengguk kulon kono. Iya, iya. Cetuk ketek wedok nggawa anake. Iya. Delalah mobilku lewat anake iki ketabrak mobilku. Plos. Blas. Mboke ketek nesu apa ora? Ya nesu ngamuk wong anake ditabrak mati kok ya tak. Sotos rek aku keteke. Sabar. Nah kok aku sing sabar? Sabar. Bareng ngelok nek keteke ngene. Malah ngaku. Majar. Kok tekan ndi mau? Riop bagus. Gandrung Reng. Kang olah daya ibu-ibu kerasa batang lah mau digandrung kok lambene ngene kok macam bagusi agak Kowe iki lho Reng. nah ngono ya Mas Gandrung kuwi sing tenan. Ekspresine sing tenan. Dadi yo setengah ngrangkul-rangkul, enek buah, yo dipangan buah. Ngono. contoh nih Pak Dicontoni. Kok aku iso kok. Contone, Wah, aku ora tau kok. adep-adepan gandrung adep-adepan. Ya awakmu dicontoni to. Lha yo wong kene wong nggone kene kok nyontoni. contohnya lek ngendikan diajeng Iya jeng. nah Diajeng. apa diam pokoknya gak terus terang ya ngono lho suwira pinanggih seliramu kok Iya dasar jangkrik. Yo, aku kadung seneng-seneng kok malah. ini sajake kowe kok koyo rambut lek karo aku tak pilihne sing lus-lus e. Mama, aku ini gara-gara dolanan gini-gini ki yo. Wah, tenang. Ya apa? Mobil tak loro. Aku wis kapok. Makane golek bojo ki sing kaya aku ae. Terima di bojo kaya kowe ya. Sepisan seneng ping pindho seneng ping telu ki wayah bar esuk ya kerame kumat. Lho, kowe ora roh keistimewaane sapi.
Sapi Brahman. Makane jenengku Lucy Brahman. Ditengeri wong wedok sing ngrasa nggih to. Nggih no. Pak Dalang. Wis mesti sarwa gedhi kok. Sapi. Brahman kuwi sarwa gedhi. Lah, torgene selain gede fungsinya itu banyak. Brahman kuwi sapi. Saka daginge wae larang nggih to, Pak Bu? Lho. Daginge larang nggih to? Heeh, punuke. Daginge punuke kulite kula ketinggal kena nggih sepatu, nggih klambi, nggih tas dan lain-lain. Ngarep buri punuk kok. Diomongi urung ilere. Ilere pindadakne pipi ki sut dadi jebember. Iso tinggi memutihkan perawatan iler sapi. Urung uyuwe. Pas Sudi. Pripun? Jenengan badhe nyuwun uyuhe Lucy napa pripun? Kowe aja mbok delok ngono kuwi nyuwun sewu Pak Bu. Kotoran hewan, terutama sapi. Brahman. Nah, uyuh dan letongnya itu Serbaguna. bisa menyuburkan tanaman. Contohnya takono bapak-bapak tani iki sebagai pupuk organik. Tletong sapi kena dige gawe pupuk organik Sing Brahman. oh sing Brahman kuwi ya Iya, ora percaya. Kowe tak wae letong kowe. mah Gel. aku mbok kei Kan mau dinyek ae lho aku ki. Liyane ayu-ayu bodine ninting-ninting bareng aku trolton. Rindus jasmu kuwi. Gel. Bagaimanapun seorang wanita arep gigine sak cakra druwa. Sak togo kan sak gapura. Lemen wong wedok kuwi langsing nggih to, Bu? Masa mbok bojoku sing motone dopet anu ilang sisih kae, mbok alem cahayu. Ngono ya seneng. kaya ngono kaya semaput sik lho awakku sakmene kok kaya tahu temupan lombok lombok temupan tahu kaya Anderek sang peki kaya ngono wong ayu tresnamu marang sliraku injih saestu Kakang Mas. ono wong ayu Rinten kelawan dalu kula tansah memuji minjang-minjang menapa panjenengan ingkang enggal dipun pundhut ingkang mata kuwasa. Kang Mas, ono wonten ngalam donya dek ora mudeng. Dicethakne bojone mati. Wes aja ora mudeng aku ngetuk sing ndi pilih sing ndi. Hani. iki ta Bani. Bani. doane iki arep mbok jojokne aku Lho piye ta? ya wis ngadeg kondok kene tak kuat-kuatne atiku Jaremu seleramu sing ngene-ngene iki. Lek karo aku gegeden ngomongmu tronton. lah iki tuwi wis cerita enteke akeh kok iki Kok tipis piye bodine apike kaya gitar Australia. lho gitar ngeson dhuwur kaya triplek kok Jane motore gareng Suloyo lho kaya triplek piye iku lho. Bodine kaya ngono kok iso. oh iya arek nonton iki kok ngarep kok kleru kudune kok Rengan. pripun Bodi sing paling hot ki kaya ngene iki rek. ngaten iki Delok reng. Saka dhuwur sampai teko kon ngisore tengah sampai teko ngisore neh sampai teko ngisore neh yo wong aku ki yo manut pokoke sarwa pas rek. Jan nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut ya ora? lek tobrut ki yo ngono-ngono kuwi aku iki yo panggah tronton ae kok yo aku Kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? gitar Spanyol Sing karo aku. lha kok iso Aku ngen langsing bodiku kaya gitar Australia. kowe kaya sak dule hani iki biyen Urung kebetusan berton. saiki kena virus ya bledos koyo ngono iki ya Kowe lah sing lanang tengah. aku tak tengah ya Pasar Sudi
suwi ra ketemu ya pagere anyar. Apa ya? Sarwa apa ya? Pagerangan. Beneran iki. Ndek iki to Mas, iki lek ku masang pas wayah poso. Aduh aku isin aku Mbak Lucy aku ki piye? Kenapa kok isin? Jamaah traweh, aku sregep-sregepe mergo sajadahku anyar metu kewer-kewere kae. Rumbai-rumbaine. Bareng tak nggih sujud. Aku ngene terus tak jedak ngono nyantol. Dadi petikan sak masjid Rumbai-rumbai ku nyantol ning kawat. Lah kok protol iki untuk pasangan iki. alah layak ternyata ki ngefan karo awakmu to garek bojone mulai kapan kae kowe ora ngerti bojone garek iki ya dibendrak cangkepe Awak. kowe iki tau gawe kawat ngono ki lho Bu tapi beda nduk Napa? bojone kawat 16an dirampal ning Kuwi udu bedrak kena GBL udu. Lah apa? Kuwi bar ditonyoni wong nang pasar balong ngono lho. Saiki Mbak Lucy, saiki bojone Mas Gareng ki nuwun sewu gue ngakire ora to. Kae ora duwe. Apa? Ning dusun urung mari. ayo digandrung ono ayo ono Napa ta? Sing wonten apa? tapi piye-piye wong bagus kok blados Oh, takut aku blados ke mau. Kuwi meneng ae kanggone ngapi ae. Oh, nggih. Lah iki ketokne iki yo bagus. Bagus kang olah bu kaya romantis kan karo bojone romantis nek tipis ki yo keunggulane ngene iki. Gaya napa wae iki fleksibel. Bojone aku iso iya penak capes Ngene, sik ngene. iya terus dipaku Kurang siap memang ya. Iya. Oh, ya memang ngene jajal sing tobruk ngene iki yo Enak men iso aku ngono kuwi Alah, alah aku bojo tuwek yo gak kalah to Le alah, jajal. yo ini Tangane sing lanang sing kiwa. Yo. Iki tangane kiwa tunggal kiwa. Ayo. kang olahku sing nyer sapa iki Ya awakmu. saya Gak. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Iku dudokrak. Kok dilungguhi kok duduk ngono kuwi ngapa? Iki anu HP ku lali tak kantongi ning ngarep iki. Dudu balu si dudu kuwi. Apa? Dudu kuwi hernia. Sumpah wis tak potong 2 cm. Wis to. Wis. Hernia ki tambane iki lho gampang Mas Gareng. Apa? Alah hernia kae yo anggere esuk sampean godhog banyu hangat-hangat kuku. Iya. Dipiuri uyah ngono kae to. 2 sendok wae diolesi esuk sore 2 minggu Mas Gareng. Wis 2 minggu ae mari. Dadi ndok asin. Dok, Dalem. wis mari ngene ame. Wis mari urung. Wis. Ya wis, tak kira lek urung arep tak delep. Alah. Niki saking penggemar Pak Rohadi, saking Semarang niki nggih nderek nobar live Sembah nuwun dari ingkang sedaya sami live rawuh. YouTube. Saking Desa Wisata Kecamatan Sumowono Semarang. Dimirsani nggih. Pun sekitaken Pak Rohadi. Nggih, dalu niki sing napa kanca-kanca YouTuber kata Kata sangat dulur-dulur Madiun nggih rawuh. Nggih. Magetan ya rawuh, Magetan, Nduk. nggih. Iki sangka Brang Kidul kono ya rawuh. Jember nggih rawuh yu. Alhamdulillah keluarga besar ugi dari Jember juga. Nggih wau ki wonten Bapak Kusno saking Ponorogo wau taseten mriki Bapak Kusno. Nggih. Ugi matur nuwun rawuhipun nggih menika Pak Misni saking Karangmojo ugi rawuh matur nuwun dipun sekitaken. Sowan menyang kutha gedhe
diaji. Diaji kita ora tak mutan waku aja ngene ketok. Lip sing. Tak Mas. Ndang mboten pinanggih. Kados pundi pawartosipun? Panjenengan boten kapan kalian kula? Kok kaya suarane buta to? Wong gandrung mening-mening kok iso ngidul. Aku rada Terus ae doani. Assalamualaikum Kang Gareng. Niki Waalaikumsalam. sak rombongan saking Tanjung Rejo Kirawuh. Amin, Mas alhamdulillah. Erik sak rombongan menika nyuwun gending Taman Juruk Sesideman. Terus mateng atur kula, wassalam. Nggih, Mas Erik matur rawuhipun. Kowe masa sandingan karo garangan kok malih mleset tengok. Lho canem kan ya pinter cengkokno to. Ala kekinian. Suara kurang permana. Ing wasis. Mungro marang Bendoro Tiasulis Tia pijer Bincangake alis Terus nasas idama. Mas Diman dikatut mateng nggih menika Mas Mitra. Karanglo. Ya nggih, ceritaken. Sesideman teruntuk Mas Mariadi Tanjung Rejo, Mas Erik sak kongres sedaya nggih. Wajar.